Inyet jare nyot. Iki aja nyetak-nyetake to wis to. Nek aku karo lek kenyit wis akrab. Biasa. Kon lagi ketemu iki. Nek kowe mbelok aku kenyot iso tak kenyot tenan kowe. Sasama aja padha ngebleng. lagi man dilem ya aku. Lagi man dilem ya. Iya lagi bet dilem. Iki mau ki diprank karo Mbak Sange. Lah Mbak Sange le ninting ya ngono iki melu. Aku ninting. Aja blosokno ta. Sing blosokno ki ya sapa? Ora kowe ora tak blosokke ning tak jak blosok kowe nak. Ya makape aja padha. Aja padha. Nek semunu diblosokke pawone sepira kok ya. Kowe tak plotrokke lho lek kenyit. Inyet jare nyot. Iki aja nyetak-nyetake to wis to. Nek aku karo lek kenyit wis akrab. Biasa. Kon lagi ketemu iki. Nek kowe mbelok aku kenyot iso tak kenyot tenan kowe. Pengen apa piye? Agi wae tak peling lho mah. Ngetan lho, Lah jare kenyot jenengku ya to. tak bungkem lho ngene. Kula pahit kok. Ketok itu ketok. Kowe kok lemes iki ngapa? Ngantuk, Mas. Waduh. Nyambut gawe iki sing profesional, ngantuk dikaya ngapa iki kudu sing semangat. Anu berarti nek lemes kon push up. Iku gek sehat. Aja. Lah jare aku kon push up. Ana wong wedok push up kudu enten lambarane. Ora. Ora kek omake tepus. Mbah dilambari Mbah dipun kersa mboten. Aja tak cari elek nah. Heeh. Asmamu. Asmane sinten? Kula Ainun. Ainun. Ainun apa Ainin? Ainun. Ainun. Ainun ki tidak sadaratun. Basa Arab. Lah yo Ainun kan sudah sadaratun. Heeh. Oke. Omahmu ngendi? Kula tebus Kuliah ning ndi saiki? teng Parangtritis. Oh, Jalan Parangtritis. Larang ngono. Tanggo ki saurunge dinggo ki pas setelah jadi ki tak gawa munggah ning Gunung Kemukus sik. Oh, jarane kuwi. Ya men ya supaya berkah kabeh ki. Aneh-aneh kowe ki ora. Matur nuwun. Ya senajan to randhat anggone ngaturake, ya kula nuwun ngersane warga masyarakat ing dusun Klenggotan, Kalurahan Sri Mulya, Kapanewon Piyungan, Kabupaten Bantul. Ya matur nuwun. Nimbali awake dhewe sak kanca. Heeh. Kata seming sak aku karo sliramu iso tekan kene iki alhamdulillah. Matur nuwun sanget. Heeh. Dalam rangka ya kuwi merti dusun nek cara nggone dhewe rasulan ya merti dusun Klenggotan Bangkel tahun 2026 iki no ya mengusung tema kanthi tema dan juga slogan tahun ini adalah Sasmito Manunggal Bangun Dusun. Weh matur nuwun. Iki luar biasa ya. Tegese luar biasa warga masyarakat padha ora awel nggone nindakake sedekah. Ya, wingi wis ditindakake kenduri lan sak panunggalane. Ya, Mak. Lan iki awake dhewe kudu ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan utamane kunjuk penyane Bapak Joko Laksono, Pak Joko Laksono. Iki panjenengane kang minangka donatur utama. Ya ora donatur apa ya tembunge panjenengane kuwi pokoke ora kurang lelabuhane nggo warga masyarakat. Ya, panjenengane ki ya mung kepengin anu makmu pertama sepisan nguri-uri kabudayan. Ping pindhone ora lali ora kesupen karo ingkang mapan ana ning Karang Paradisan. Iya, panjenengane ki ya wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Iya, mula dongane kanggo panjenengane Pak Joko Laksono nggone sedekah paring ana piwales ingkang berkah, amin. Paring ana piwales ingkang langkung kathah, amin. Sehat selalu kanggo Bapak Joko Laksono, matur nuwun. Uga dongane sing utama ya kanggo warga masyarakat, Mak. Iya. Tandurane bisa dukut 1000 tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh, amin. Warga masyarakat Klenggotan sartane Bangkel
pinaringana kesehatan Bagas Waras amin dohno saka rubeda caketna dhateng Ardana amin luar biasa sarta Sri Semara Bumi Kaki Among Nini Among para pepunden nggone ingkang padha warga masyarakat nguri-uri ya mak tansah semulura nggone ngayomi warga masyarakat amin amin dongane iya dongane iki sing penting kuwi nak Bagas Waras ayem tentrem ya iki sing ditokke taun niki sedekah taun niki iso dadi tikel matikel tikel tumpuk matumpa-tumpa amin ora lokak kepara sang saya kebak amin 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 para pengusaha usahane tansah ngrembaka tansah lancar iya mak kaya panjenengane Pak Joko kuwi rak ya pengusaha iya nang mburi kelir ki mburi kelir iki lho nak aku mau weruh ana kolte lawas iya mbok menawa ora dienggo ki arep tak tembung ngono bloko mawon lah nek kagungane Pak Joko weh wis kene lah tak duwitane kok 350.000 ngono rak mulai iso nggawa bane tok ngono rak wis iya kolte kuwi to mak kira iki asline kene iki nggo parkir alat-alat berat kaya pengedram kaya pengegong ya alat-alat berat ka penggender kuwi ya alat berat kuwi penggender kuwi iya ya ora kaya bangsa ekskavator ya bego lan sak panunggalane iki iya kagungane Pak Joko sarta ora kurang atur panuwun penjane Pak Wakil Ketua Komisi C DPRD Provinsi saking fraksi Gerindra penyanipun Bapak Nur Subiantoro SIKOM matur nuwun mau wis kepareng nemoni aku ning transit kono no oh iya tak temoni mau gek kapan le arep nyorek tanggale mau ya wis tak DP penjane Pak Nur iya kualik kudune beliau sing DP kowe kok weh ora ngono kedisikan aneh-aneh iki ora uga penjane Pak Bupati Bantul iya panjenenganipun Bapak Haji Abdul Halim Muslih weh aku akrab nek karo panjenengane oh iya to kanca Facebook weh aku tahu adol nak apa adol pelek mio sing numbas ya Pak Bupati kowe iki kok aneh-aneh wae ora sangka akrabku kok no nyanak kowe iki ora senengane ora ngono kowe iya karo iki ya dirawuhi Pak Wakil Bupati Gunung Kidul nggone dhewe ya ora wong mrene ya Pak Joko Parwoto SEMM Pak Bupati Bantul iki mau sejatine ana acara ya ana kewajiban liya ning gandeng ngerti nek sing mayang kuwi aku ora gandeng pirsa nek sing duwe hajat ki warga masyarakat Klenggotan mula terus liyane di anu sikik di pending sikik pokoke dibotke wilayah kene weh matur nuwun muga dadi berkah warga masyarakat amin kuwi utama uga saka kepala dinas PMK Bantul panjenenganipun Ibu Afif Umahatun SMH ya rawuh uga ora kurang-kurang panyarwe lan pambiyantune panjenengan Ibu Yanatun Yunadiana SSI MSI pinangka Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabupaten Bantul oh iya matur nuwun ki uga termasuk ingkang menyponsori rak ya saka Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan iya uga Pak Panewu Piyungan penyanipun Bapak Dr. Andes Yuli Hernadi Esos matur nuwun Pak Dan Ramil Pak Kapolsek iki ya minangka donatur iya lan kabeh wae Mbah Lurah matur sembah nuwun uga kepala KUA Piyungan kepala Puskesmas Piyungan matur sembah nuwun sanget iya aku nek neng Piyungan kene iki kelingan nalika aku dolan ning pasar Piyungan ngono kuwi no dolan ning kono karo sapa jaman semono karo swargine
Pak Seno Auri Kalasan kono ya ning pasar Piungan kono kuwi dolan ning kono. Ya, aku karo sing nylentrem kuwi. Iya. Wes eneng kono mulih-mulih ana iso ana wong penyelentrem ki mripate iso pindah nggon githok. Iya. Lah ngopo wis pokoke keser-keser ora karu-karuan. Iya matur nuwun. Ayo sing nyentrem kuwi sangka kepengine rakyatan pasar kuwi rak showroom to no. Iya, sangka kepengine foto karo Pajero, foto karo Fortuner ki sendale nganti mencelatekan pertigaan wetan kono kae. Iya. Lah ngopo gegeblak kok. Pak Ipung kuwi. Iya, Pak Ipung. Ki disusul anu sapa? Kang Masmo. Kidul kono. Ya. Dek Alpan. Mas Alpan Janus. Lek kono sehat to, Mas? Sing tak takoke kok ya like ora. Nah, nek dhewe wong aku ki akrab kok. Iya. Iki utangku isih pira ning nggonmu, Mas? Kowe iki kok ora kok ngono to, Mak. Ya, niki eneng anu pamundutan no. Nyuwun dikirimi pepeling dari iklan promosi kados padatan saking Pak Mul. Oh iya, piyaine lenggah kono. Udhe kambing Mara Mulya melayani akekah masak gule tongseng saha nyediani hewan kurban. Nomor HP 0857 4701 0987. Pidalem ing Daraman Sri Martani Piungan Bantul sampun transfer 100.000 nggih. Pak Mul matur nuwun niki 100 kula anggap nggih DP kek tanggal pinten wayangane kula tenggo. Iya. Matur nuwun. Nyuwun tembang Ciwul Gunung Kidul ingkang nembang Mbak Yanti. Salam kagem Mas Kun, Bu Sri, Makti saha dulur-dulur ingkang wonten grup WA Pandagio Pandemen Dalang Yusuf. Sugeng mirsani via live streaming YouTube. Sampun transfer 200.000 ingkang 100 kagem Masda, ingkang 100 kagem Mbak Yanti. Matur sembah nuwun. Wah, iya iya. Mbak Yanti. Jare kathoke suwek ki kowe tuku kathok ya. Heeh. Matur nuwun. Iya. Nawala meneh, Mak. Menika ugi sampun kepareng nderek mangayu bagya merti dusun Kelinggutan nyuwun jenang gula ingkang nyekar adik Chelsea. Oh ya. Saha jineman kelambi lurik kalajengaken langgam rengu ingkang nyekar adik sapa iki Talita saking Sambel Welut Pak Bibit. Matur nuwun pun paring 200.000 menika. Iya, kagem kesejahteraan kanca-kanca kula sekolah menika. Nggih. Matur nuwun. Selamat malam Mas Yusuf, sugeng dalu, sugeng ayahe tugas saking M Sumbodo dan Mas Totok Sudar ujian saking Gading sik rikala pinarak sowan dalemipun Mas Dalang ngresaya duta saking piyapun Bapak Joko Laksono ingkang kagungan damel dalu punika. Nyuwun podang kuning kula aturaken kagem Dik Totok Sudar ujian SPD. Oh, Pak Totok. Pak Totok ki sing mau nemoni neng transit. Oh iya. Sing piyaine kaya gendone Tawangsari kae no. Oh. Kagem Ibu Hajah Badingah Gunung Kidul. Oh ya, ugi mboten kesupen katur ingkang kagungan kersa piyambak Bapak Joko Laksono matur nuwun awit paringanipun mugi berkah sedayanipun. Salam sehat sukses katur matur nuwun. Ugi katur Mbak Ayu Suhin. Weh, sugeng makarya matur sembah nuwun saking Pak Sumbodo. Oh ya, ya bintang tamu. Mas Kenyot. Kenyet. Mas Kenyet nek kenyet ki nek cilik lah wong iki lemu lho no. Oh. Kenyot kok. Iya. Ki nek biasane sono ning Gunung Kidul kono sok saru, ki nek saru tak tugel janggane kok. Iya. Ora kena saru, ora. Nek saru tak kon push up. Iya, Mas Kenyit. Karo Mbak Desuhin. Mergo ngene no. Piye? Ngopo kok sing gendani Mbah Waloya Mas Kenyit? Mergo Mbah Waloya ya nyuwun dongane enggal pinaringono sehat. Iya. Iki mau esuk dikabari Mbah Waloya mlebu rumah sakit. Ngopo piket? Wah. Ayo lara to penjane Mbah Waloya ki lagi gerah. Dongakno enggal sehat. Oh, aku dadak takon mlebu rumah sakit kok ngopo? Ngobati kesarasan. Iya, matur nuwun. Seperti apa, Mak? Pekaulaya. Oh iya, iya. Pekaulaya. Monggo katur panjenenganipun Mas Kenyit kalian Budi Suhin diaturi tindak panggung. Ya, ya, ja.
Yo kancan ning isih gembira alera-alera Indonesia toro Anggria numpak perahu layar dina minggu pari wisata Joget. Oh. La. Ya. Kepelek lah. Oh. Ya. Oh. Anggria numpak perahu layar teko wis dipiloro. Ngopo piloro kepiye? Ha teko-teko kon joget polahe. Lah yo monggo aku ku nek joget menjiwahi karo tukang kendang. Kendang ini ya kudu ngene, kendang ngono ya kudu ngono. Ngono kok digathukke ning aku karepmu ngopo? Lah nek ra gathuk. Ngene kok cedhake aku. Mumpung Mbah Walo ya ora melu kesempatan dheke kuwe. Ngene le. Piye le? Mbak Cangik kok le sorry. Ngene Mbak Cangik. Ki mu Mbah Waloyo wis pasrah karo aku. Nggih. Pokoknya bojoku Suhin njaba jero tak pasrahke karo kowe. Nah, iki. Dadi wektu wengi iki musibah membawa berkah. Kok musibah membawa berkah piye to? Kok isa-isane musibah. Umpama Mbah Waloyo ora lara, aku ora tekan kene yakin. Paling tidak saiki aku becak ning lor kulon Malioboro. Lah sampean ki paling ora ya ndongake Mbah Waloyo. Muga enggal sehat. Jenengan neng kene iki aja malah seneng, kudune malah susah. Duh, Mbah Waloyo malah lara. Ngono kuwi kok malah batinku ndongake ora kudu tak lairke le. Dadi batinku ya ndongake Mbah Waloyo. Mugi-mugi Mbah Waloyo jati temaing Waloyo, Waloyo nirmala jati. Amin, heeh. Iso pulih sejati uni. Bener. Gek mentas ning panggung neh ora ning kamar rumah sakit. Nggih, leres. Iya. Aku ki ndang Mbah Waloyo nek percaya. Kapan mau? Ning rumah sakit. Kapan mu endang ki kapan? Kok aku ki nunggone Mbah Waloyo ketmu bengi tekan sore kowe ora jedul. Esuk mau aku takon Mbak Suwin nganti lagi ning kamar mandi. Nah, aku ngundang Mbah Waloyo. Ya bener. Mbah Waloyo takon karo perawate. Niki fungsine infus niku napa to, Bu? Ngoten. Niku nggih nambah kesehatan, Mbah, kali nggih nambah stamina. Heeh. Suster iki lunga copoton Mbah Waloyo duwe blok. Kesusu kok. Kesusune pengen mari. Semangat kuwi jane ya apik banget. Semangat paling. Iya. Kula nuwun. Ngaturke kula nuwun lek kenyit Desuhin. Heeh. Ngersani warga masyarakat. Nggih, nun sewu. Ngaturaken nuwun kula nuwun sanipun warga masyarakat wonten ing padusunan Klenggotan. Nggih. Klenggotan wonten ing dalem menika adicaranipun menika merti dusun nggih. Nggih. Merti dusun. Wayangan. Alhamdulillah mugi-mugi kanthi
panjenengan ngluri budaya Jawa ingkang adiluhung wonten ing tlatah Ngayogyakarta Gusti tansah njampangi. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Kula dongake warga masyarakat Klenggotan riki ingkang sepuh pinaringan kuat iman panjang yuswa. Amin. Tutuk le momong putra wayah. Amin. Sangsaya kuat nggene ibadah. Putra wayah ora putra wayah. Putra wayah. Cecakno le. Putra wayah. Putra wayah. Ah, ora putra. Lah ya Putra putra wayah. R. Aku ki bar dites karo Bronjong. Nah, ora kena saru ta aku. Ora. Ora iso saru. Ana momo diwedok aku ora muni aku ya ngono. Ana momo diwedok nyet aku ora arep muni aku ngono. Anggere engko pisan-pisan muni saru toe gulu lho mau. Aku mak teratap ndang opo. Gulu pitik. Mbak Cangek wis ngendika, "Ku nek kenyut saru kon push up." Push up ora masalah sing penting ana lemeke wae. Ya ora. Lho iki ora saru lho. Tegese lemeke karpet lho. Mosok push up kon ning lemah ra yo. Ngene lho Mas. Sampeyan tak kon push up ki men jumbuh karo asmamu. Kenyit ki nek cilik. Nek semene ki ora kenyit. Lah, kenyot. Nah, mula tak kon push up karo jenengku le. Lah, Elek-elek ngene iki kenyit kuwi merek ndas. oh, ndas apa? Yo tegese kowe tau ning Bangjo to? Heeh. Ning Bangjo kae abang do mandek to? Heeh. Nggo motor tulisane KYT kae mereke kenyit. Kayak merek helm. Lah yo Kepanjangannya ora kenyit. Lah, Yo apa? ora le yo wis KYT. Lah yo KYT iki kenyit. Ora. Iki Ngeyel. ngene nyet. Kuwi Merti dusun iki Heeh. pirang padukuan utawa pirang RT iso bayenge kaya ngene. Pira? 84 RT. Kleru. Lah pira? 10. 10 RT. Heeh. Kayak iki kumpul dadi siji. Iya. Kabeh saiyek saeko kapten. Nggih. Alhamdulillah guyub rukun warga masyarakat. Iki terus karo Klenggotan. mengeti panjenengane Bapak Dukuh ingkang sampun purna tugas. Oh nggih, kalau wingi tanggal 16 Juli 2026. 26. Purna tugas Pak Dukuh asmane Dukuh sapa mau kae? Lah, Tak catet lali to. Heeh. Lali Lah kok mesti. catet ora? Ning HP kok sik tak. Sik. Wong kok Oh, Pak Sadali. Pak Sada. Lipori. Linopori. Oh lah cetane niku. Kowe iki muni ri karo li ya padha wae kok le. Pak Sadari. Dedak gayane iki nyetak-nyetakke. Alah ngene-ngene ya bojomu. Ah. Ya. Ora enggak aku. bojo wakil Nek ora marep apa. ngayahi kepiye lho kek wong gedene kaya ngene iki. Nek Gedhe kae cilik dhewe iki dhe. kowe ra mancing lho. Kowe ra mancing lho. Kenyek kuwi mau Kowe kenyek nek iwake cilik. kena kabeh. Aku ora mancing, aku njolo kok. Gede kok cilik. Tegese iki gedhe awakmu ning cilik angen-angenku. Iya. Matur nuwun sanget awake dhewe iso tekan kene. Alhamdulillah. Pak Joko ngaturke panuwun ngersane Pak Joko. Nggih, matur sembah nuwun sanipun Pak Joko Laksana. ingkang Ingkang sampun dalemipun. kepareng nimbali kula sak kanca sowan wonten ing papan menika. Mugi-mugi pinaringan lancar rezekinipun. Amin Pak Joko. Piyayi iki nek sugih rezeki ketinggal Bener. gagah witeksa. Pokoke anggere asmane iki Pak Joko. Joko, Mesti kok sukses sukses. ya. Ayo. Kuwi mau Ning kok iki Joko iki ora lah nek jenengmu ki Joko sapa? Joko Gemblung. Iya. Kenyet Joko Gemblung. Lah kok Joko miliarder kok iki dadi Joko mengkeret iki kok. Ayo wis terima-terima no. Sungkem kae Pak gurumu lho kae. Iku niki to. Pak Pardi Kucing kae. Pardi kucing ini Kucing niki mboten sah disebut. Pardi angkringan ngoten to. Oh, Pardi Kucing. Pardi kucing nggih. Babale madu kucing pripun, Pak? Saya to. Nah. Nek ora bener sing bener kae iki. Ugi matur nuwun sanget panjenenganipun Bu Endar. Kuwi kanca kula wiwit riyen. Niku Niku kanca perias. sampean to. Walah ya Allah. Mas apa-apa diparingi. Muga-muga panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Lancar rezekine. Amin. ya toh. Kuat iman, Islam lan ihsan. Lah kene iki yo tembungmu ki kok ya Gini. apik men to nyet. Nek waras ya apik ya dia. Aku ki ngene le, wong urip ki anane mung ibadah karo ibadah. Ibadah ki ana werna loro. Apa? Siji kuwi jenenge ibadah makdo, sing peloro ibadah muamalah. Makdo ki apa? Makdo ki contone salat. Timang wektu ki makdo. Makdo. Wajib ya to, pakem. Heeh. Muamalah ki selawatan, serokalan, terbangan kuwi muamalah. Iya kecak nglakoni. Ora. Iki kepiye tau pinter kocak kok.
penting wis omong wis rampung. Ya. Lakoni penting iso ngomong wis entuk rezeki kok. Ki diaturke. Ya, lancaran bersih desa. Ya, wajib. Ya. Diaturke Mas Pak Pardi Kucing ayo dipawani. Wiraswara kok. Lah kene ra jaglan ora jatahe nyinden ya to. Engko tak tambahi 50 wis. Ora gayamu. Apaan? Nah, apan ora alpan. Wis oleh Evan lho iki ora sembrono kowe Mbak Cange. Pira? Tak buka iki. Saka sapa? Aku nang kene iki ya penggemarku akeh romasamu ora apa piye. Ora saka sapa gayamu lho. Saka Pak Ragil Marsino. Daleme ngendi daleme? Kuwi piyayi Jakarta ning asli lenggahe ning kene ning wilayah Lenggutan kene. Iya. Iki alhamdulillah nomor rekeningmu isih wingi kae to Kang. Nggih Mas aku ngono. Tak TF 1 juta. Nane. Iki alhamdulillah. 1 juta kok nule gur 5 to? 1 juta kok nule gur 5. Iki rupiah kali dhewe. Dadi nek rupiah iki tambahin 002 ngono jenenge 1 juta rupiah. Lah sing gemblong ki sapa iki? Lah piro to kejane iki? 100.000. Oh ya alhamdulillah disyukuri Mas ora mener ora didung kok. Nek 1 juta rada nagih ya. Kowe iki ya bener transfer 1 juta. Ning isih diutang 900 kuwi dicicil lagi 100. Lah kok ngerti? Lah yo mau bareng transfer aku kok. Oh Pak Ragil Marsino iki. Oh ya alhamdulillah. Berarti kowe engko nambahi 100 ya. Ora sudi. Iso golek dhewe kok kowe iki. Mangga. Apaan? Apaan ora alpan ya. Apaan iku nek neng kene ora wani ndremis to. Nek melu aku ngono njaluk tambah 100. Wis padha wingi ki ya ngono. Heeh. Alah ya ora dadi kewajiban baku. Mbak Sange, dalam apa sampean ki ora iso golek tukang sentem sing nom to? Lah yo malah HP kuwi. Lah wis metik ngono kok dijah. Metik kuwi tanpa gigi dadi rasa. Sapa? Kuwi pongi. Ora sembrono nanti antel. Lah aku iso tekan kene iki ya mergo panjenengane kok. Panjenengane Pak Ipung iki to? Pak Ipung kuwi. Walah ya sorry Mas. Sorry Mas. Kuwi nek arep piye kene wis akrab kok kowe. Langkone HP kuwi. Heeh. Kirek nguyuh. Kirek kok kirek nguyuh? Lah sono sene iki lak jeneng kirek nguyuh to. Sintringan ora kok kirek. Oh iya ding. Mangga. Ayo bersih desa. Muri. Nenggonku japuk wiraswara ora gelem. Lah, mahal. Kon ngopo, Dek? Ngempul ngono seneng yo pol. Keblungan ping pira soan? Wah, ora ming keblungan, gonge kadang-kadang disiki kok. Dimurai kadang-kadang ping pindho. Blane sing ngegongi pengawale. Lah terus tak gongi sik le. Lah iku pengawalku. Ore ada Suker sakit. Yo, gongke. Iya tumandang karya.
ko apane ku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih ato super sakit Lia iya Lia tu mandanaryo yo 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 menika sampun diaturke ya ben jumbuh karo swasana lek kenyit piye Mbak ya anu merti dusun ya gendinge ya kudu ditokke bersih desa. Oh, cocok. Ayo bersih desa murih ado syukur sakit kuwi ayo kuwi tujuane ngejak sak kiwa tengene supaya melu bersih desa, murih ado syukur sakit. Nah, Gusti kuwi seneng karo barang sing resik. Bener. Mula arep turu kowe kudu resik supaya ngipine men apik ya. Nggih, leres. Ngono kuwi pitutur kang becik ya. Ki anu lek anu wenten ingkang badhe putra daerah mriki nggih badhe anu dono swara oh nggih asmanipun adik Chelsea kalian sinten adik Talita nggih adik Chelsea kali adik Talita monggo disepati Upin dan Ipin inilah dia kembar seiras itu biasa iyo Upin dan Ipin Tadi senang siapa jua Upin dan Ipin inilah dia Kembar seiras itu biasa Upin dan Ipin dalam mesinnya Tadi senang siapa jua Upin dan Ipin selamanya Jan sekarang isih bocah-bocah ya sepote lagu anak-anak ngene iki cilik-cilikane bojoku mbiyen yo ngene iki iya Sugeng dalu. Yes, Sugeng dalu Bapak. Nggih. Kene-kene Sing salaman sing asmane sinten? Cek Chelsea. Oh niki Dek Chelsea, nika Mbak Talita niki ora Dik. Niki sik mboten nganggo kabel nih. Nggih. nek tekoni aja ngaku no asmane sinten pun mari ngono Kuwi penyakit. Heeh. Jiat. Kayak putuku. Alah cantiknya. Rambutnya iki lho. Nah iya. Asli nek niku. Heeh. Kamu asli ora? Rambut kula niki tak pasangan iki. Alah. Benten nek Rambut niku ora dari asli. telu. Kowe ora wangun nek kowe kaya jaran kok malah kuwi kok. Asmane sinten Nduk Cahayu? Talita. Talita. Nggih. Niki Sekolah? SMP Negeri 1 Piungan. Kelas pinten? Ronde. Terus? Wedang ronde rasane kecut gek piye le bokong gedhe kepentut-pentut ngono anakku nyanyi. Mergo bapakne sing marahi. Bapakne iki ya padha dene kok ora. Ya nyanyi no. Ayo Manane Mbak. Nganggo bawa no ya. Ya dibawani no coba. Mbah Kenyet aja ganggu Mbah Kenyet. Ora, aku ora ganggu. Anu aku nek ngene iki wis didoani ngene iki diruqyah niku aku ora ganggu kok. Rada maju. Heeh. Nggih kene-kene. Mangga, Mbak. Kirang dhuwur. Kegarane semanten Dik. Heeh. Sing ninting ki ora bener kok. Anu Mbak Suwin mau rak muni kurang dhuwur to. Gampang ya nek dijunjung nek kurang. Nah, yo no. Yo ge tembang. Suarane. Oh, lah suarane to tak kira kurang dhuwur. Kan tak junjung. Tepuk tangan, tepuk tangan. Tutup ya
bapakne sesuk nganggur oleh duit. Lah ngandalke anak wedok oleh golek duit. Terus mengangkling-angkling nang omah. Ning iki wis iso mandiri lho lek kenyit. Iso apa? Heeh, nek ora kaya jenengan, nek jenengan rek nganggo Suritina ning Pasewakan. Busana maneh kok Karno. Nek gendere apik ngene iki ora nggo kok ngono lho. Lah tunggaku gender iki sempyo nemro. Ah. Aku ya bingung ya to. Sakek telake londrat kuwi. Iya. Suritina ning Pasewakan. Lah cek kowe ya nganggo. Panggo gawe lagu nek aku. Oh, tak kira kowe ya download padha aku. Nyet, mesake bocahe lho nyet. Heeh. Oh iya ya nak. Ya, nak, ya. Nananina. Luput pisan kena pisan Yen ka yen gampang luwe gampang Percaya ra. Luar biasa Jasmi. yen angel yen angel Dicengkono. angel langkung tan kena tan kena Ya cengkok ngene iki. numbas arta Nyuwun keplok. Nggih, apa yang meriah tepuk tangan. matur nuwun. Nah, Gini, umpama gelem saged karo panjenengane Pak Joko, wis yakin mulih tuku pedet. tandane kan. Lah kok iso? Lah tuku pedet ke sing ngopeni Ayah Sabdo. Ora urung ya bapakne ra gelem ngarit. Hah? Ra urung ya gek gol ning pasar wage entek ya ta. Ah. Taung bapakne wae pemburusan kok. Iya. Sa- Ya. Halo, halo. Ahe. Iya. Oh. Luar biasa ini iki jenenge. Pabutot sakil matrakil ngemut sikil. Sapa nok Len? Mbak Uwa. Sing latih Mbak Uwa. Pak Sabdo. Sabdo mandi apa sabdo nemai? Apa sabda tomo? Apa sabdo tomo apa sabdo luntur? Sabdo wala. Ayo, Dek.
Chelsea. Nah, Chelsea. potensi apik iki. Iki latihan pirang tahun bocah iki. Iki biyen ketek kapan, Nduk? Nah, mau latihan, Nduk? Mboten. Oh, mboten? Mboten. Kapan nih latihan? 2 minggu. Nah lah, ya ampun. Aku biyen zaman TK aku ki urung diwarai kaya ngono kuwi lho. Oh, lampian TK nembang ora kon beda meneh. Bocah saiki kok wis budaya banget. Aku biyen latihan ora ngono kok. Lah sampean ki biyen kon nembang lagu wajib Ben aku ora biyen iso kok. Bocah cilik-cilik jejer mari-mari sandangane resi tumindake beci. Heeh. Lah ngono kuwi pol. Lah iki wis iso nyinjet. Iso apik. bawa. Lah iya. Sing saiki lho. Sing ngajari rak yo Mbak Wo. Nggih, matur Mbak Nur. Iki Mbak iki. Mbak Yune. Ya. Iki ya iso bawa ngono. Iso nembang. Iki iso nembang. Oh iya iya iya. Kene Iya. caket Mbah Kenyet kene ya nak ya. Rek maneh dawane sakmene. Iki lho Nyet, nek duwe anak iki rambuté anakmu ki bingung ngene iki lho. Lah iya. Weh anakku tak tau tak ing omah mangani tandurane tanggane kok. Lah kedudan. Heeh, nembang napa Mbak Talita? Sineman klambi lurik Klambi lurik. merengu. Oh. Wah, Klambi lurik Klambi kalian lurik. langgam mereng. Langgam. wah apik tenan. Digambangi ayah, gambangi ayah. Wah, Gampangane mah kok suwargi Mbah Mario. Iya sampe ngene iki. heeh. Ayo ayah, enggak Mbak Talita. Wah iki luar biasa. Iki kudune linggo ngene iki ditandani kaya mbak-mbake ngene iki kok. Lah iya. Urung betah kok ya. Oh. Nana. Pantas luwes polatane dasare mas kuning nemu kiring sripat sripit lembeane Aluse padha ibu. Aku nek duwe anak wedok ngene iki nu senengku banget yakin. Iya. Anakmu iso kaya ngene iki ora Nyet? Ya tergantung nek anggere iki bibite iki aku karo kowe ya iso. Iya. Oh. Ayo tengah kelakone. Ning iso lho awake dhewe anak-anak ora duwe ndas. Lah kok Ya memperjelek keturunan ya. Bapake we ya kaya ngono. Monggo ditelaske.
Jos. Mbak Canggih. Nggih. Tane jeneng Waranggana kuwi ndek karakter dhewe. Lah iya Nek bener. upamane aku sing diajari 5 tahun rong karan iso nyantel. Bocah iki nek saking polose nembange Lah ya ora apa-apa wong jenenge Jawa iki ra ya kudu ganggu. Lah kok Mbak Anu Suhin bareng madeg kok si anu sapa sing nikending ngadeg diken ayo nembang. Nggih, sekejap. Nggih. Sekejap kami sol benak-benek ke. Kuwi nek mbiyen saiki ya wis ora Nek kok. bareng Mbak Suhin medeni meneh. Ngopo? Kepiye? Engko Mbak Suhin majeng nggih. Ya tembange rengu nggih. Ya. Ayo ayo. Ya. Ya nak terus kena ya. Sajake tundrangu onteng iku gongke Mbak. Terus le sinau budaya Jawa ya Nduk ya. Semangat pokoknya dibimbing ayah. Pokoke sesuk dadi Waranggana sing sukses, sing kondang ya nok. Disalami riyen menika mbak-mbak ibu-ibu Waranggana wiwit saking mriki dumugi mrika. Dijaluki berkahin no. Dijaluki donga pangestu. Mbak nyuki jaluki donga pangestune. Iya. Salim, syukur karo nembung sangu. Nggih. Iya. Cara-caramu iki kaya ngono kuwi. Lah yo biasane nek salaman kan karo njaluk sangu. Tapi nek anakmu. Nek anakku tak ajari ora njaluk sangu kok yo. Sekolah yo sekolah, ngono mangkat sekolah ora apalan. Sekolah salaman kok karo njaluk sangu aku ngono. Lah kuwi kewajibanmu saiki. Kewajiban wong tuwa ki nyangoni menafkahi. Bocah ki men ratuman rasah disangoni. Lah kon golek dhewe apa piye? Lah ya ora disangoni, dhuwit ning sangoni kepinteran. Monggo wong tuane bodho. Lah iya, ngono nggih dung. Iya, ki tembange diaturke wah. Matur nuwun iki Dik Chelsea karo Mbak Talita. Nggih. Diaturke sing mau pamundutan saka Pak Mul. Pepeling mau. Ya. Sindene ya men melu ngadeg lek kenyit.
Tak urutke saka sing cerak dalang iki. Ya. Diurutin apa ngeluh? Mbah Waloyo kowe ngelu ora diurutke kok. Oh gitu. Iki tegese giliran lho. Gilir ngono lho. Nah, digilir Iya. 1, 2, 3, 4. Siji bapak siji. Ya Mbak, ngadeg Mbak. Ya no, ngene no. Klambine iki koyo legi banget ya Nyet ya. Heeh, ora usah mancing. Lah ngapa? Lah nek legi ini aku ya tak mut. Wah. Kowe Yo, kok tegese permen ngono lho. Ora ngono. Ya ngene no, tak sumurno. Ya. Iki. di anu miken di. Ya. Heeh. Mene piye? Ayo nduk dikenalke nduk. 12. Asline sapa, namane ngendi? Ate kaya tanggane Pak Ipong to iki. Ngawur. Sugeng dalu no. Wilujeng dalu. Nggih, sik tak salim. Emang kok Oh iya, mriki? salim Ah, Pak Dalang. Mas Jan. Mas Dalang. Sehat selalu. Masda ini semangat bukan selalu. Pak Dan tapi Ah. Masda. Nggih, heeh. Nah aku ya Pak Dan to. Heeh. Pak Jamu Negeri. Iya, Pak Da kowe Pak. Yuti. Heeh. Putih. Nah, Sugeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu Mas Dalang. Rada rene kejangan awake elek kenyek. Oh iya iya iya. Rumah aku wis Berarti siji kok langsung- kebabake kamera. Oh, aku ya gumun tak. Awak kok 5 kilan. Iki ki ora 5 kilan. Lah. 5 meter kok itu. Iya, kenalan karo warga kene. Asmane sapa? Daleme Deret pundi? tepang Bapak Ibu warga masyarakat pundi niki? Klenggotan. Lenggotan. Klenggotan. Pundi? Sri Mulya Sri Piyungan. Mulya Piyungan. Bantul. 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 Projo Taman Sari. Projo Taman Sari. Heeh. Nggih. Nggih. Kompliti. Kek sapa asmamu? Asmane sinten? Kula Ainun. Ainun. Ainun apa Ainin? Ainun. Ainun. Ainun ki tidak sadaratun. Kayak basa Arab. Lah yo Ainun kan tidak sadaratun. Heeh. Nggih. Omahmu Bisa ngendi? jadi. Kula Tepus. Kuliah ning ndi saiki? Teng Parangtritis. Oh, alah. Jalan Parangtritis. Larang ngono. Oh, kuliahmu ning Parangtritis ana. Cedak Parangtritis. Aku Oh, mau larang prindi ngono lho. Monggo aku ki domisili ning kono suwe ya. Kok ora ketemu iki ora. Lah lah aku ora tau bakul kembang kok dadi ya ora tau ketemu aku. Lah Aku rono iya. ku nek Selasa Kliwon Jumat Kliwon kok ya. Lah ngopo? Siaroh. Apa kono kene? Lho ning sebelah belu. Aku ki biasa ning rono. Lembang Nun. Heeh. Nggih. Kowe kok lemes iki ngapa? Ngantuk, Mas. Waduh. Nyambut gawe iki sing profesional, ngantuk Nah. dikaya ngapa iki kudu sing Oke. semangat. Kowe Anu iki. berarti nek lemes kon push up. Ah. Iku gak sehat. Aja. Lah Lah, jare turene aku kon nek- push up. Ana wong Nek wedok push kon up push up. kudu enten lambarane. Ah. Ora. Ayo. Ora ke omake tepus. Mbah dilambari Mbah dipun kersa mboten. Aja kacari elek neh. Ayo. Heeh. Nduk Cahayu. Daleme tepus. Nggih, Bu. Tepuse pundi? Tepuse Purwodadi. Yalah sing kidul kono kae. Lah nggih. Bisa dalah. Terengane wong tepus ki asu-asu. Ayo. Heh? Ayo. Lah saking mantepe wong tepus asu-asu. Nah, nek kono ki muni ye dadi Z. Nah, Ah. Gek ijek sekolah apa wis ora nduk? Tandane Tesih sekolah. Wis piro? kuliah. Kelas piro ya nek kuliah? Kuliah ora nganggo Kuliah. kelas-kelasan. Ora nggo kelas-kelasan. Mlebu semester siji iki, semester siji ki wong Cek sing anyar Jabang ini. basi, aku biyen dolan ning omahe kono diusang-usange foto rokok. Foto rokok ki apa? Foto rokok ki kembang turi. Foto rokok saajeng-ajenge neh. Kelintang-kelintang rukun Islam. Yo. Nah, Rukun Islam. Luar biasa ini. Kang lima Kang lima puniki. Sah tepus kok suarane api. Lah, iya. Sepole. Sepole. Lak mam beser. Yo alah, besere emplok yo senengane bocah ke. Oh, lah marahi suarane apik. ayo emangane kuwi sing beser. marake apik. Katindakno mring para sasama. Ya. Katindakna mring para sasama. Aja padha ngebleng. Lagi man
dilem Aple. ya aku. Eh? Lagi men dilem ya. Piye lagi bet dilem. Iki mau ki diprank karo Mbak Sange. Lah Mbak Sange le ninting yo ngono iki melu. Aku ninting. Macam blosokno ta. Sing blosokno ki ya sapa? Ora kowe ora tak blosokke ning tak jak blosok kowe nak. Ya makape aja padha. Aja padha. Anek semnu diblosokke pawone sepira kok ya. Kowe tak plotrokke lho lek kenyit. Inyet jare nyot. Iki aja nyetak-nyetakke to wis to. Nek aku karo lek kenyit ya wis akrab. Harus biasa. Nek kon lagi ketemu iki. Nek kowe mbelok aku kenyot iso tak kenyot tenan kowe. Pengen apa piye? Agi wae tak weling lho mah. Ngedan lho, kok tak Lah jare kenyot jenengku ya to. tak bungkem lho ngene. Nah. Kula pahit kok. Ketok iki lho ketok. Nek bani aku kelingan dia. Karo bronjong. Aja padha. Aja padha Ditinggalke. ditinggalke. Kabutan gelungan kaya dadi aro rada ngene. Lah ya ora apa. Ya mangsa enggake to ya. Tak sanggane saka mburi nok. Nah kowe nembang omen. Aku kesel ya ben. Nek ra ngene ya ora nyambut gawe kok. Ya ampun Mas. Kok goceke dadi bentuke beda lho. Heh. Bentuke mleyot kok ya kowe kira. Mosok aku kok nyangga liyane. Rukun 5 punik, rukun Islam puniku. Ya. Rukun Islam Niku. niku. Apik sing kowe. Ya cengkok tepus niki. Nah, Iki iya. arep minggu ning Banyuwangi kurang sithik iki mau. Ning ya apik malan kolaborasi kok ya to. Iya. Ora apa-apa. Sahatate. Nah, aku maklum. Sahatate. Kang Angka. Nah, Iki lho Ora. Angka Siji. siji. Aku nek duwe pengenter kok ngene iki aku wis ora nggo HP kok yakin. Kang Angka loro salat. Kang angka loro salat Dene kangka. dening kangka Telu. telu. Ramadan. Wis ditintingi Pak Guru cetone kaya ngono. Iki Pak Guru. Dene kanca nggo HP tang-ting tang-ting. Lha kowe kok kowe. Ramadan nindakno poso ya. Ramadan nindakno poso. Papat ya kaping 5 ibadah haji rukune Islam sampurna. Sing Iya. nembangmu rak karek ngurutke ya to. Iya. Jidat rolat luso patkat moji. Heeh. Jidat ki ping 1 maca Sahadat. syahadat. Rolat ki ping 2 salat. Salat. Luso ping 3 Poso. poso. Patkat sing 4 zakat, moji sing 5 ngibadah. Ibadah haji. Wis nglakoni iki nyet. Bisa. Kok aranggo munggah kaji wedhuse wae ra dikombor. Polare wentek tok konsumsi dhewe. Nah aku kaya Pak Joko kena ping 3 paling tidak ya. Ya Mas. Are. Ya aku tekan. Apa. Yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis mendine tansah
dielingke wis wancine padha nindakake akan mus kumandang wayahe sembayang Tetapi wajib tapi wajib dawuhe pangeran salat tadi jaga ing agama lima waktu tuntutan dicoba kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar Salat saya diingatake tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama lima waktu ngelik ono ning donya mung sedelo sapalan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng sesuk ora suwarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake akan mus kumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama lima waktu tuntutan dicoba kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar Salat saya diingatake tindak mungkar amare lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngeling ono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok ora suwarga Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi yo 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 sampun batange pepeling Nggih. sampun dalem aturaken kalian Nggih. dik sapa mana jenengmu Ainun Ainin Ainun. Ainin oh gue Ainin heeh iki Ainun ki jenenge nggon KTP Ainun Elizabeth Suginem iki aja kok isu ginem ala mbok kek partilah ngono sisan ngopo ya apa suginem iki lha apa Ainun Elizabeth anu Yatirah ngono apa yo ya ya ngarepe niku pun apik bunine kok ngono engko nek yatira nyinggung kali Mas Ipung lho malah dhek seneng niku terus anggere sebutan utuh gragap tukang slenteme gampang tersinggungan lho kayak men kae nek tersinggung terus ngentut separan-paran iya wis gek linggih Ainun iya ki mau pepeling sampun sah nggih Pak Mul nggih Gusti Sampun. Allah mboten mutangaken kawula mboten kepotangan Leres. sasinampurna mboten dados punagi Nggih. Pak Cange nggih podang kuning wonten ingkang ngersakaken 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 ora ngersakaken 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 Mbak Niken tak sepoti pelek bareng Mas pelek bareng
aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera. Jangan PKK, hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa. Iya. Yuk. Tata laksana hidup ini rumah tangga, Tangane gini kabeh. didiklah putra berpribadi bangsa, terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Tembang Niki judule napa, Mbak? Mars PKK. PKK. Iki salame enek. Apa kabar PKK? PKK-ku, PKK-mu, PKK kita semua. Oh gitu. Baleni. Mah, wis wae. Iki tembang ning Mengku Pralampita. Iki keluarga berencana. Keluarga berencana. Nek duwe anak, kuwi sing apik kalih dosa. Kalih ora nggo dosa. Dua anak Dua cukup. anak cukup. Monggo klenyet iki bacut 5. Kalih dosa, kalih mawon supados mboten rekoso ngono lho. Ah. Ya. Ngaten. Heeh. Selamat malam Mbak nih kan. Selamat malam. Salaman sik. Halo, sehat nggih? Alhamdulillah. Lah, aku raja salaman ya ora apa. Ojo salaman karo kae Mbak nih kan. Selamat malam, Mas Kenyut. Kok tetak nganggo ngono to Lho, nyeneng kok nek didilat lho. Nek karo bocah iku kudu kaya kirik jilat barang Bocah ngomong nek aku. karo bocah iki disayang kudu tangan. Lah apa? Wae lagu ning polsek. Nah, mur kena bapak babin kanti Mas Pak Kapolsek rawuh. Selamat malam. Warga masyarakat dongakno Mbak. Coba. Dongamu ora ampuh. Nah, ya. Ampung dongane wong suci ya. Ayo. Ojo kaya ngono to. Suci nggon apa? Nggih. Suci dalam debu. Ora Dereng ndedonga kagem sedaya warga masyarakat jenggotan. Lele. Kelenggotan. Kelenggotan. Piyayi kene iki ora Lah duwe ngomong jenggot. takon jenenge jenggotan ora tekan ngenggon iki mau. Malah aku maca gapura mau iki karo merem-merem dadi ngerti ku jenggotan. Duwe jenggot wae do dicukur kono. Glenggotan aku iki. Kelenggotan. Nggih, kagem sedaya warga masyarakat kelenggotan. Dan bangkel. Dan bangkel. Nyawiji iki memang. Oh, Iya. kalih padukuhan. Mm-mm. Oh, nggih. Kok mboten dhewe-dhewe wayangane? Lah yo. Wah, lah, Sisan kesenengan rakate dadi siji. Ngaten. Nek dhewe-dhewe kesenengan dalange ngono. Mosok seminggu wayangan ping 7. Mesake sing rewang no. Wae nek sing rewange ya mesake Pak Joko. Sembrono. Nggih. Nggih, mugi sedaya warga masyarakat pinaringan sehat. Amin. Pinarengan Pinaringan. Sik ditoto. Lambene rasah kami sosolen ditoto sik. Lah piye dhek mingkem dadak nganggo ngono kok. Iki kaya bojoku wingi. Tak Ngapa? behel ngene iki to. Ah. Arep ning alasmu tawa-tawa tanggane nganggo kacan kinara. Kinara nganggo, kinara. bojomu behele nganggo apa? Heh? Nganggo apa? Bintret. Ayo. Beda kok, beda karo dek nikah Iki niki. beda to. Bintrat kayak dideki batako. Mugi-mugi Pinaringan kaparingan nggih, sehat. panjang yuswa kathah rejeki. Nggih. Amin. Nggih. Amin. Minjang tahun ngajeng nanggap Mas Yusuf malih. Amin. Insyaallah ya heeh. Nek Amin. do isik Sik Apa? apa? ya nek do isik ngono lho isik wayangan ngono lho. Lah ya isik. Lah ya wajib lho ganti profesi dadi tukang becak. Nek ora. Ora kowe. Oh, lah ngono.
Niki wonten dawuh. Podiang iki. Podang kuning ingkang ngersake. Menika saking Pak Sumbada dari Mister Sumbada. Pak Sumbodo nggih. piyayine ingkang pundi, Cung? Niku saking Gading Gunung Kidul. Gading. Oh mirsani lumantar live streaming. Aku Sumbodo tanggoku kuwi. Nyana-nyana. Tenan. Pak nek diutang. Ora le diutang. Sumbodo tanggoku kuwi bojone Ngatiem. Oh, ada. jenenge ya Sumbodo sok kulino njaluk lagu-lagu ngono Oh, kuwi. nang kudu iki. Kudu kuwi to, Bu. Iki ora kenal Nek kuwi ora nggo katresnan ya to. Nek saiki rak rek maneh ireng ning nggonamu kan ora ireng. Mbak campur ya kae. Nanone no pawani, Mbak. Nadyan wujud temong peksi. Nah, wis ora kuwi. Nah wis dijisiki kene. Wong anggere iso tak tukoki gelang 20 gram ngono engko. Tenan lho Oh, iki. tenan. Dite sapa? Sing kok iso kaya Dite sapa? Ora nek tode saka ngendi? Oh, oh. Ana becak wing nganti 20 gram lah. duit ning ngene kowe wingi kae lho tak balekke neh ngono tegese. Utang to. Ha iya. Coba cengkoke nok men ditirokke Mbak Yu musuhin ya, Cek. Nadyan wujud temong peksi. Wah, kurang sip kuwi. Ah padune ora kuat. Coba baleni kowe mono. Ado kok. Anu kurang ombo niku. Nah, dadi nek artikulasine sing cetone o ya a, ngene. U ya u ngono kaya Kayak resepnya niku ombone sak mik ngeten iki. Nah, coba nok diwarai nok, Mbak. Wis tuwa ora iso mangap. Lah kudune wis tuwa ki malah gampang. Lemune sapa? Gampang lho. Lah iya. Iki ki perkara mangap lho. Lah yo aku ngandake nembang. Nadyan wujud Nah. temong peksi. Nah, awu. Agawe monggo Mbak Niken. Agawe talining Aku nek di pesinden ngene maca sanyangan tak bayar 3 juta kok. Lah kok aku ora mbok jak to, Mas? Hah? Kok aku ora tau mbok Lah jak? engko dikira aku kumawani karo adikku lanang Yusuf ya. Ora. Nek nggon jenengane ora apa-apa. Engko aku ora apa-apa. Jenengane padha-padha mitrane Pak Pardi, aku ki ponakane Pak Pardi. Oh, sampeyan iki ponakane Pak Mardi. Ponakane. Wah. Pak Deku kae. Iki ngarep jak jaken. Oleh to iki? Oleh. Deal iki ya. Heeh. Ning ra kena batalke. Ora. Ora, Oke, aku siap. ki sapa-sapa nganggo, Mas. Arep mbok jak nang ndi? Sapa-sapa Lho nganggo. biasa sapa pasar to. Engko aku ya bakul wedhus kok. Ora ya kon. Lah aku ngopo? Bakul wedhus kok aku mbok jaki nggo ngopo? Gawani dadung no. Halo. Halus manis nengsem Diajeng garwaning sun kene caket marang pun Kakang kene Yayi. wonten dawuh Kang Mas. Iki ngopo to? Nganti kaya rupamu ki bagus-bagus kok. Lho, Pak. Cemburu. Ngelingono mau ki. Aku ki mbok pasrahke lho. Dipasrahi. Pasrahke saka Mbak Waluya lho. Dipasai kon ngopeni ngono to. Jaba jerone iki. Lah ya pilih iki kacek 100. Kacek 100. Enek kuwi ki ragate ki akeh ya Nyit. Nek upamane nyedaki ini kan ki ragate akeh. Apa aku biyen kurang akeh sing ragati kowe alismu aku adol pitik. Idepmu sing numengeng tawang kowe aku adol sempe. Gensumu ki aku adol pejet. Terus Ono rai kok kaya kanjang. Sesuk nek karo Dibeli aku, kono kuwi ta ning Mbak nek karo Waluya. aku jenengan adol ginjal. Aja. Mbak komplit sisane aja ming ginjel, gek komplit biang didol kabeh. Wasa minggan kula goleki si podang
Ibu bunga hinga Iba bunga ngatiku. Wah, Jan, aku dadi tuman melodi Yusuf iki. Tuman iki ya sesuk wis arep jane. Sesuk tetep ngejakne to, Le? Hah? Ngejak to. Iki aku ndungake Mbah Waloyo gemen mari ning tetep ngejak to. sesuk tak jak Ya kok toto gamelan. tak jak nyetak bataku. Oke. Heeh. Nyanding bisa dadi hamba Wis sesuk sinau kuwi. Aku ora golek liya nek kowe iso ngono kuwi lho suaramu jebret-jebret. Lah aku golek sing luwih apik. Aku biyen dek umurku padha nikene suaraku ya apik. Ya apik ngono kuwi. Saiki rusak rak kahanan. nek busuhin iki bawa kemau lho. Alus manis tur merak. Kemau rak dong nek Asmarandana iki tiboke. Nek busuhin biyen iki alus manis tur merak ati. Kemau rak nang semage. Busuhin tibone i dadine i. Nah, Ketek medeni. So, ayo lah. gak tiba momen diwedok meneh mah aku. niki digarap pripun? Lah ya jenengan penake digarap piye kok? Nah. Kula digarap Monggo Mas Kendang ajeng garap dek niken pripun. Kuwi pira? Digawe ongkek ria. Oh, Ana sing dangdut garap, ya. nganggo kendang batang. Oh, iya. Ya Mas Roni. Ya. Ayo ya. Ansor laras. Iya. Asoy. Paijan ora kerja ora jajan. Sesawan neng omah wis ragasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mungkin miteranganku ngene ora krasa esok awan nganti bengi Saring Ibu
nuwun Mbak Niken. Nggih. Nggih. Ki nyo Mbak digawa sawerane. Nah, wes Kasih alhamdulillah. ya. Saka pusat iya. Terima kasih Terserah Bapak rezeki. Yusuf. Bapak. Anggepmu Disyukuri ya toh. Iki mau kon gawa iki tegese le masrahke piye mondok? Saka Dicetake, pusat. saka pusat Gur kon gawa lho. Gawa to iki. tak atur tangehke ora. Oh, Ora Nggih. ngoten. Niki sok ngleboni kas sinden iki Oh, Mas Yusuf ngono niki. kuwi. Sak ngleboni. Ngleboni Nggih, kas. Berarti aku sesuk ngleboni kasinden ya oleh to. Oleh. Oleh. Ora. Ora. Nganti kok dhuwitmu ki turah. Apa dikas dhewe wae mbokmu. Nah, ya. Nggih, mangga. Mbak Yanti dikersake kok mau. Oh iya, Oh, iya, Mbak ya men Yanti. digawa kono, heeh. Karo Mbak Simbir. Oh iya. Ayo berdua Mbak, katanya berdua. Sepatu apa, Mak? Iya nang lima ta aku kelingan aku pokok. Iya nang tanggo lara. Yo yo yo. Ya tulisan apa? Ondo alayo enak. Kaya eling aku. Apa kapote utaman asmara. Upo kae wewe kabiya. Kaya elingake. Nganti kakak terima. Air putih didol. Sabatan Tatan luntur. Saya menaati aku kowe dadi kena ning gubuk asmara. Matur nuwun. Nah, iki tak bayar di muka sik. Aku. Heeh. Ya kene. Jare dibayar di muka. Mau ndak kualat wong jenengan ki tuwa kok. Ya aja di muka berarti. Lah ndi? Nang ngendi? Ya liyane. Ah, Kene lho. Kok rumah saku Mbak Sange kok Apa lu ngarep nyawar kok ndedak goleki nomor. ora kok perkara lomo lek kenyit. Lah kepiye? Iki mau saka pusat memang wis ditransfer 200. Oh. Nah, sing 100 nggo aku, sing 100 nggo Tah telu. Mak Yanti. Oh, tak kira sing 100 sah telu. Ora. Nanggo jese katok pun mboten usah berharap. Ora. Rene ya. Lah iki lho mosok ya nglangkahi kok kono. Iku ndak. Lah iki seneng banget Berhalusinasi ya. Langkahi ya, pun. Langkahi ya. Nah, no kuwi. Matur nuwun. Ah iki rega pira iki sijine kaya ngene. Aja dicepling to. Kita nggo jahitke katokku wingi. Heeh. Lah, tane ya katokan barang to. Lah kepripun? Ya tekse iki Mas komplit ngono lho. apamu no? Jane mau kan meh Niki lho, cincinku iki mau. mboten niki sik 100 ning iki mau arek digondol. Kene-kene nok tawarai. Pripun? Anu maranggono ki aja dermis. Lah, Aja moto duwiten kok ndak dikira tek ning ku bintang tamune kenyet ku seniman moto duwiten. Lah, gek terus? Nun sewu Mbah niki jenengan asta mawon nggih. Nggih monggo gek mang jangkepi 200 nggih. Kene, engko dek bablasnya nak. Nya, engko dek dihapus klenyet. Nah, iki ana apa ta, Vi? enek kinjenge. Oh, alah. Oh iya, Aja men. kira-kira Aja digusah. Kinjeng ki pralampita. Apa? Kowe cerake leluhur. ya ora apa-apa to. Tapi leluhur apik kok. Ora krasa ya aku. Oh, lah kowe ngono. Nah, karo iki Mbak Simbir iki warga Putat. Iki. Menika Pak Joko menika Nggih. ki warga Putat Pak Joko. Pak Joko kira asline daleme Putat kono. Oh nggih to. Heeh. Tangga Tanggamu. Matur karo Bu Endah. Sing saka Putat sinten to wau nggih naminipun? Ya. Bu Nggih, Pak. Endar. Nggih, Bu Endar, Pak Joko. Kula Via saking Putat. Nggih, ngoten mawon matur nuwun. Lah terus karepmu arep ngopo? Lah nggih umume kek pripun ngoten nggih. Dumeh padha-padha Nggih boten Putat. napa-napa boten meksa. Dumeh padha-padha Putat. Lah nggih lah maksud iki
ora meksa ning bengok. Didongake Pak Nggih, Joko. nggih. Didongake sara anu parian. Umpama nandur tela. Oh, nandur tela. Nang isor bayem. Ning isor bayem. Muga Pak Joko Nggih. ayam ayem tata titi tentrem. Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Garompir. Nandur tela. Joman melu telo. Ya, Nek wong wedok iku kudu telo, sing Napa? telo ki wong lanang. Tuh kok ngeyel. Men. Oh, pilihane dhewe-dhewe kok. Wong nggone dhewe-dhewe. Apa parianmu apa? Parianmu apa coba yo? Nggih. Nandur tela. Heeh. Karo pari. Nah, apik kuwi no. Men pepak. Heeh, men pepak. Mugi Pak Joko. Joko Heeh. lancar rezeki. Amin Allahumma. Amin. Apik, Yanti. Yanti. Ayo ora melu telo lho, liyane telo. Misale anu goreng karo ngono dadi apik. Menek klopo. Nah, apik kuwi. Ning nganding sumur. Nah, ngono kuwi lho nek gejegur hati-hati. Nek nganding sumur. Mugi Pak Joko Heeh. panjang umur. Amin Allahumma amin. Saiki bojoku ya. Nek ora iso suda 70. Lah namung parian mereka ya. Aja Ora kena telo. Ora kena telo. Ora kena telo. Mau wis nandur-nandur saiki. Saiki sing apa? liyane nandur. Tumbas genti, Bu. Tumbas. Mangan, Bu. Apa mangan? Mangan sego. Wis kulino dina segati wae. Lawuhe tahu. Tegese Empuk enak. Enak. kowe iki kon parian ndongake Pak Joko. Umpama mangan sego. Mangan sego. Lawe tahu. Dicampur uyah. Dicampur ya. Muga Pak Joko. Suaraku dadi mletho ta? Heeh, nirana aku dadi niku. Mangan sego. Mangan sego. Dicampur uyah. Dicampur ya asin non. Lha yo sing tak parian. Nek ora uyah yo dicampur uyah. Muga Pak Joko. Pak Joko. Kuat ngibadah. Allahumma amin. Ora kena turu golek ukara dhewe yo. Yo, iki. Kayak iki selarep diwul Gunung Kidul. Gelis yo. Iki dadi aku. Heeh, jatahmu kok. Mangan Iki aku wis mangan sego lho. mangan sego lawuh tahu kayak Pak Joko apa, Dik? Oh, lah tak kempit tenan kowe kok. Mangan sego. Lawuhe tahu. Ah. Muga Pak Joko tansah tentrem rahayu. Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ayo, diwul Gunung Kidul. Wah, diaturke. Ayo, Cak. Ayo. Mas Gali. Yo. Yo. Kok jenengan tengah. Panturan kita sendam. Tak pikir sampean wis lali Mas. Karo aku Nyala iyo. panggonan dhuwur latah ayon tak wetan Sing kondang gaplek lan jiwul. Watu lintang cik apa watu kapur. Abah bagayang seni ojo maido. Sing paling kondang alatur disur. Iku kabeh papan wisata dik. Kaya-kaya kake. Lajeng kaire ora bakal nyima. Mas katoprake Lajeng beroro sarine gunung kidul dalan. adiwana
gunung kidul wis pasti pulen cek waku gak ngibul ayo Tak pikir kowe wis lali mas karo aku cah gunung kidul nyala iyo eling panggonan dumut tlatah kayodra sak wetan sing kondang gaplek lan diwol watu lintang cik pewatu kapur apa bagayan seni ojo maido sing paling kondang balatur bisu amor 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 ayo deh iku kabeh papan wisata deh saking apa wedi anda sekae ora bakal kuciwa ketoprak campur sari nang gunung kidul Mas gunung kidul wis pasti pulen aku gak ngibul iku kabeh papan wisata cek saking apa wedi anda sekae ora bakal kuciwa Siken mas ketoprake wayang kulit nang gunung kidul Mas gunung kidul wis pasti pulen aku gak ngibul lo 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 ae lo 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 dua lulu nuwun Mbak Sange Mbak Cange, Mbak Limbu. nggih Damar mancung sinupet lek kenyit Desuhin Nggih. keripik gedang keripik telo